Assalamualaikum, selamat pagi. Iki pagi banget sekitar jam piro? Jam 4 kurang seperempat. Nah iki rencanane iki aku arep nanggone Surabaya nanggone mbakku. Iki ku apene naik kereta. Nah jadwal keretane iki mau jam 4:30. Dadi aku ki ngeloloni budal dhisik. Mending nyantai nanggone stasiun daripada engko telat ketinggalan kereta ora sida budal nanggone Surabaya. Ndelala iki mang wis tok nggone mbabat dik nggone palang pintu tempat papasan karo kepalane kereta api. Lah iku mau kepalane kereta api sing ape tak tumpaki sing jadwale iku mau 4:30. Iku mau kereta apa? Kereta Jenggala. Iki ku kereta iku mau jadwale ana 4:30 karo ana jam 5 luwih 11 menit. Nah iki karcis sing jam 5 11 menit iku wis entek bes dadi human sing 4:30. Iki pertama masuk iku mau barcode karcise karo ngetukno KTP-ne. Lek ndek babat kene isek butuhno KTP. Tapi lek engko pulang nang ngone kene, nang ngone Surabaya rene iku nggak usah pakai KTP. Langsung masuk nang ngone stasiun ternyata keretane wis standby nang ngone stasiun. Dadine kita gak usah duduk-duduk manis dulu, langsung kita menuju kereta api. Dan bojilku kebes semangat lek ape dijak numpak kereta api. Soale apa? Soale seneng lek dijak koyo ngene iki. Iki mau jam 3 ae lho wis tangi wis njaluk adus mergo seneng apene numpak kereta. Langsung masuk nang jero kereta. Dan kereta niki mau isek kotong blontong dadi milih kursi sak senenge nyasak nyaman-nyamane iki wis oleh kursi kita duduk bojile seneng pokoke. Karo gupuh gak jalan-jalan dan iki wis jalan dan iki wis rodok padang ya biasa sekitar jam 5:30. Dadine wis ketok pemandangan suasana di pagi hari. Landuk kereta iki mang si bocil gak gelem turu belas mok nyemil ae ndelalae wis sampe Surabaya Gubeng. Daripada turun di titik iki bocile njaluk ndelok kereta api dhisik. Engko lek wis di titik kita keluar dari stasiun.